Eh, lah kayak Gnandara Anoman. Ayo, ayo, ayo. Kanduhan rimang tidem prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan nolat ngalangut parandene paksa kebegan saking kehing tatenggono kang sumi saking kehing taranggono kang sumiwi waroto tanpa selo waroto tanpa selo deng mbagagak ugak ugak hambal hambal sadulita lai menika ndara Raden Anoman ingkang rawuh wonten sudung kula ngaturaken karaharjan sarawuh paduka Raden ya Kyai Semaya Raharja Pratap Kuniskala taklimku muga katur Kakang Semar Badranaya inggih sampun kula tampi sungkem kula ndara ya nala garing wis tak tampa sungkem kula Gus ya Petruk wis tak tampa sungkem kula Raden ya Bagong wis tak tampa weh ndara Raden Anoman iki nek sing ngene iki terus yo co iki jadwal wis medhun co esuk sing ngulon sapa sing ngitan sapa co didum kancane
Ndara Raden Anoman anggere tekan kene nyicil ayem kuwi mesti arep medhun seragame iki cok. Dinggo pitung dino. Wah. Nganti mambu tumpang ya. Ora salin. Hah, wis nyicil ayem iki koordinator wis tekan kene iki mesti arep lancar meneh. Nggih, kula nenggo dawuh. Sampun pinten-pinten wulan panjenengan kok ora dawuh kalih kula kalih Garing. Nggih, bincang menapa? Bidal kula dherekaken. Ya ya Petruk. Aja kesusu. Nadian budal ning ora jangkep climen wae. Alah. Wis. Alah. Ora bejaji, ora bejaji. Nggih. Wong mriki gantos sing kenging pundi, Raden? Kiai sowanku ana Karang Kedempel iki kejaba ngaturake sungkem. Waleh-waleh apa Kiai? Ing wektu dina iki Anoman dinuta dening Sri Rama Badra. Badhe tindak dhateng pundi? Menyang Praja Ngalengka. Adeh, sira nyambut gawe ora masalah. Jak piknik truk ning Ngalengka. Wedeh iya. Piknik piye ta? Ning Alengka nggone buta gedhe-gedhe dadi duta kok tekan kono. Ora iku letak ndasmu wis. Bejo kok piknik piye? Paduka dados dutanipun Prabu Rama. Iya. Menyang Praja Ngalengka diraja. Mula ana mulunging paduka Kiai Kasdu ndak kanthi marang Praja Ngalengka. Ora ketang Anoman amung diuntapake tepining samudra aku wis trima Kiai. Nggih, Raden Anoman. Kula mboten badhe kawratan. Namung pitungkas kula nggih, Den. Emut kapitayan menika larang regane. Ora saben wong dipercaya, ora saben wong dipilih. Mula yen wis dipilih lan dipercaya, gunakno sing sak tenan-tenane. Nadyan dikaya ngapa abot lan rekasane ning yen pancen wani aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani. Anoman kadya ginugah. Ulat sumringah gumregut. Mangkrak greget jroning galih Andrepati ngemban dawuh. Tatak ngrabasa kang rungsit. Ya ya Kiai. Sedhithik kang dadi pengendikaning Kiai semaya pranyata bisa nambahi kencenging tekad. Mula kang mengkono Kiai. Ayo ndak kanthi bareng sak lakuku kaya aturku mau ngarep ora ketang mung diuntapke ana ngising samudra. Aku wis trimo. Nggih. Ha monggo kula dherekaken Raden. Mong sira sangku ing arum ning manis las lampahe risang Anoman saya waduh nggih nyoluman padatan karo sawus ngancik laladan gawa windu kandhek lampahe sang duta agung awit kepapak ora seksa kekalih yeah
Sinten merih mamuter kunto Muksala candra asa Iki ana munyuk putih mlebu ana ladan gawa winduhe mandeg Ndak sawang katon bisa tata jan mon kowe sapa Balik kowe buta sapa kang dadi percikamu Aku kang jaga gawa windu kene aku kala murka aku kala dremba kowe sapa Anoman kang dadi aranku duwe karep apa Mara diage buta kang jaga gawa windu sumingkira Aku bakal liwat awit nuhun dawuh minangka dadi dutaning Sri Rama Wijaya kinen prapting ana ing praja Ngalengka kuwi kang dadi tekadku wah mungsuh iki eh oh wah ot lo hat wah Yeah!
Kiai. Kula Raden. Durung nganti nyabrang Samudra Indi. Tatela wis ana buta nyegat kang dadi lakuku. Mugi kawuningan. Paduka menika ngancik laladan nggawa windu. Manut katerangan utawi kabar ing kula tampi, nggawa windu menika wonten seliripun Prabu Dasamuka. Ingkang namipun Sayemprabha. Mengkono, inggih. Dados menika ugi buta ngalengka. Ingkang kajibah jejagi dateng seliripun Dasamuka pun Sayemprabha. Wah. Dasamuka selire kok pirang-pirang. Neng kene ya ning Sayemprabha. Alah Sayemprabha kenal ku ya aku. Iyem lah, kenal lah iyem. Udah ini ngomong anak aku kok. Siapa tau kok? Pariyem lah. Ngawur. Sayemprabha kok pariyem. Oh, tak kira nek sing ngomong anakku. Mila paduka kedah ngatos-ngatos. Mengkono Kyai inggih. Kyai, terus ndi? Karep ben saya tatak rasane atiku. Ayo Kyai babar pisan tak kandi marang praja ngalengka. Karep ben ora ngawis tarani Kyai bakal tak pundi ana kancing gelungku. Ngaten? Ya. Kula piyambak gawe dhewe. Petruk Bagong keri wae. Kancing gelungku ora sedeng ning telu. Ini kantongan-kantongan itu disesel-sesel kira nggih sakit. Ora wis tekan kini wae. Ayo Kyai, tak pun di ana kancing gelung gelak laku. Prateng praja ngalengke, monggo kula dherekaken. Sang Ramandaya pati ong ana yaksa gung cangkrama namane Wilkadaksini jejagi jroning warih badhok ulam tanpa tuwuh ing wata kaya mengkono ngeblas lampahing Raden Anoman kanthi ngembah dirgantara ketingal ketap-ketap sumusup ing himbahi mantaka. Ing cipta emong inggal prapting pura ngalengka bosap lampahe Sang Anoman wis ngungkuli jembaring Kang Samudra nalika semana Kang Mungguing Samudra kumricik suarane. Kumbulaning toyaning samudra metutuk kaya pulau sak gunung anakan gede ini nenggih Wilkadaksini dasar rupaning gegilani kasetene gegirisi yang mulah ngelumbohaning banyu samudra kumocak kaya kinebur nuhake ombak gumulung sundo langit. Yen petak gumaleger kaya guntur yen angop gumuruh kaya udan salah mangsa. Saka gedene pengati-ati netepi wajib njaga praja ngalengka.
sabarang kang kumelit lani beriberan mesti kasrot kamplung ana waduke. Sakala kaget guru wekasan. Budleng-budleng iblis lanet. Oh, abot ngemban jauh. Kinen jejogo madyaning samudro. Ndak sawang. Nusup ketap-ketap. Nusup mega bangsane apa. Yen bangsane manuk ora kaya mengkono kuwi wujude. Aja-aja iki mungsuh kang bakal ngrabasa praja ngalengka. Nadyano kuwi ana langit sampitu. Kelakon tak serot amplung ning waduk kuwi. Jagat Dewa Bathara kaya angin gede kang nyerot marang lakuku. Aku mapan ana ngendi? Bangsane opo iki? Adat lumya yen wis tak pangan iki dadi lan pantine kok gereng ning awak. Jebol-jebol bangsane opo lho ana swara kang ngawuh katone aku ana jero weteng buron banyu gedene sepira bisa nyerot marang anoman. Ya tak jebol wadukmu kowe. Aduh mak mak selenet. Obah nang weteng. Oh, aduh nang weteng. Oh, iki sikute iki. Oh, sikute wis sikile nendang-nendang iki. Oh, dracae dilokasi. Ayo. Kira kang polo tumingau hatambo samyo medali lir tatit wilateng kondo dayu wangkung mangun sang niti bendang sangat jimi jelatinyo ngedali wus kutha Surawilaga kaya buta sing ora gil. Wah, alah-alah.
mesti nemune iki burun banyu kang wanuh wani nguntal marang Anoman. Kelakon jebol wadukmu. Wah, tinemune kabar mau bener. Lamun ta Praja Ngalengka jagang juru beteng kandel pager dengkul buta mubeng. Hah, mbuh dadine. Ora bakal bali marang Praja Bonsawati yen durung rampung kang dadi kewajibanmu. Jagang juru beteng kandel Praja Ngalengka ing ngekoso rineksa garuda kang karmangsa daging gunung jurang pereng guwa lan alas rinajengan wadyayaksa dian Anoman kepati ngati-ati tanggung wanci dalu dinya manjing pura Ngalengka kanthi aling-aling wewayanganing gegodhongan amping-amping wit-witan merambat malembar panging kayu kayon kekayon. Satemah lulus Raja Prapta papan kang sinedya katon kucem gelaring taman soko Ngalengka kaya rinujit kingking. Anenggih menika ta warnaniro kang sinebat Taman Hargosuka. Nyata endahing Taman Hargosuka ing ngarsa padha datan wonten ingkang hangungkuli. Ora mantra-mantra ana Praja Ngalengka persasat mapan ing kasuwargan kang ijawantah. Wiwit gapura nganti prating wiwitan wis kinemulan sesekaran kang gandane wangi. Nadyan padhang ing wancirina yawadene datan ana hawa panas. Semenuga yen wanci dalu kepara hawa anget kang rinasake turta padhangi kepara malah ngungkuli rina. Tengahing taman wonten wanita kang ketingal nandhang sungkawa lah menika ta waranira. Putri garwaning Prabu Rama Wijaya kang sesilih Dewi Rekyan Sinta. Ketingal Dewi. Ngorerekma panjang tumemang gigir prapting wadidang nadyan ing madyaning taman kathah sesawangan kang indah tur neng semaken parandene datan bangkit hang lipur marang duh kitane Sang Dyahayu. Kepara saya tumlawung penggalang Dewi Sinta. Mangkana kapiarsa swanten kang hanguwuh. Sinta mustikane ing jagat ingsun mongko wis ndak tangguh nggonku prapana taman soko ngenteni mulunge ngatimu tak sawang saka njaba
katon susah. Sinto pun kakang kang prapto. Sinto tolen awakku. Mongko tombo loro prongto anyandang lu munturing se. Alus to. Pengen dicedhaki wong wadon lah kok kaya ngono kuwi. Kowe aja ngalang-alangi semikira. Kowe aja mambengi rasane wong gandrung. Minggir. Boten. Nadyan kudu to nagri tan mireto makeng lambut mbok nggih sampun kowe meneh mikatono ganggu wae. Rasa dalam gini-gini hangebat ngeboti rasa tresno winor grege ting saresmi ndak toi pati nggon kunyidro kowe teke tersengeku sundul langit. Sinto imbang ana katresnanku Sinto. Yen kowe ra ngimbangi tresnaku apa kelakon aku mundur alon-alon. Tanes waro sun kanthi mo Sinto aja kowe gegas ati yen nganti ki ora gelem nyawang marang dosa kok aja kelak takon dosa tukar gulumu Sinto. Yen wong Prabu sampun ngantos duka. Sapa sing ora muring? Saben-saben ingsun manjing taman. Sinta mung tansah nyingkur. Jajane iki ngopo? Yen tak jak guneman ora gelem mangsuli. Aku ki dianggep apa? Inggih wong kepareng matur. Yo matur. Nuwun sewu wong Prabu menika. Sampun ngantos kirang pangapunten wedal menika Siwa Dewi nembe nglampahi tapa bisu. Bedina tapa bisu. Mune bisu tenan piye? Namung sepeken kowe kawiwitan nembe dinten menika. Kok dadak tapa bisu iki ning apa? Dawuhipun Siwa Dewi kersanipun mangke menawi matur dhateng Wa Prabu. Sumados mboten kelentu utawi lepet. Soho sumantenipun kersanipun saged mamet purana dhateng paduka Wa Prabu. Walah dalah. Ya. Ya ngono aku durung bejo. Inggih lakar kedah sabar Wa Prabu. Kudu pirang taun meneh aku kudu sabar. Aja-aja kek gelo atine. Wakmu sing tak boyong rene gelo atine. Mboten kok apa. Kowe kok bisa kandha ora? Apa kowe ngerti? Kula mentor awit Wa Dewi sampun nate paring pangandikan kandha piye? Ngeten Trijatha.
aku ora keliru ngeboti marang Wak Murahwono. Pancen wakmu kae Narendra kan sembodo sekabeh bisa muktekke wong wedon. Mejane disawang saktri ramen unggilani lho jani. Medeni ning yen pancen dimatke saya suwe katon banget manise. Iya. Masa. Apa kandha ngono? Saestu, saestu. Tenan kuwi. Inggih lahir tuwu sing batos. Gandeng kuwi jujur ya. 5000. 5000 kok banter elemu. Nek ra lumo ikhlas. Ya wis. Yen pancen ngono tak serantekke. Pandir wong tersenuh ki abot sanggane. Apa nek aku ngrumangsani aku kaya mengkene tak tersenani ki ayu. Pasuryanire rupane ayu. Jenenge Sinta rupane ayu. Wong wadon apa-apa pinter, apa-apa baut. Nyelompret baut. Apa teki? Ya wis. Janji ora iso ngripih wakmu sing tak pedhot gulumu kowe. Boyo iki Gusti ning son Kusuma putri man dili garwane sang Prabu Rama kangkung taping saknegari kang cinidra nata yaksa ing satemah nandhang kingkin trijata kulawa dewi ana swara tembang kidungane kok kepenak dirungokake lan maneh kok kaya nyemoni aku Trijata mara golek ana nang ngendi papaning swara mau yen ketemu mara tumuli adepna ing ngarepanku Trijata nyestaken dawuh dewi lho. Wes nek gawe. Gawe kaget. Ana apa? Nyun mangapunten iki kirang permono badhe kula prepeki malih. Hey.
manoro ingkang pusika seta menika wa mengkono Trijatha nuningge mara semene sawetara aku bakal nganti sabet jagong nglawan wanara iki. Monggo wa Dewi kethek kok sajale kepengin cedhak karo aku. Mengkota wanara kang kusika seta mara diage prasaja sira iku riwanda saka ngendi lan sapa kang dadi jenengmu. Kawula nuningge wa Dewi. Kula menika wingking saking negari Pancawati abdinipun Gusti kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya nami kula Purnanoman Kusuma Dewi. Mengko dhisik apa kowe ora jeneng ampiak awur-awur wong kang kekasih Raden Rama kuwi dudu ratu. Mugi kawuningan Kusuma Dewi. Wiwit Sang Rama pinanggih pepundhen kula Paman Sugriwa paring pitulungan dhateng Kanjeng Paman Sugriwa. Lajeng Paman Sugriwa ingkang dipun biyantu Dewa Cacah Gangsal tumuntun ngiyasaken negari kagem Gusti kula Sinuwun Prabu Rama. Mila samangke sampun lenggah narendra wonten negari Pancawati menika Gusti Putri. Nadyan sira wis ngaturake kaya mangkono ning aku ora bakal gampang percaya yen tanpa ana tandha bukti sira iku teman-teman kawulane Sang Rama Badra Anoman. Lodi dawah kaleresan nalika kula badhe dinuta sowan Sang Dewi kula ndikaken ngaturaken sesupe lintring temanten kunjuk dhateng paduka Kusuma Dewi ingkang menika monggo nuwun sewu kepareng mundhut saking pucuk ing buntut kula menika Sang Dewi. Suram suram temang kara kingkin lir manguswa kang layon niro layung kumel kucem parah nyomaratani om ing Anoman. Nuwun kula. Aku njaluk pangapura Anoman dene wis nganti tok rewangi totoh nyawa nggonmu mrene. Pagene aku isih maido marang kowe. Mboten dados menapa alabet Sang Dewi tansah nengenaken dhateng kaprayitnan. Pancen sira nyata dutaning Kakang Mas Rama Gawa. Nadyan namung sak ali-ali kang tumeka ana pengarepanku nanging sawetara wis bisa nambani marang rasa kangenku Anoman. Lha inggih Kusuma Dewi. Kepara dawuhipun ingkang sinuwun sesupe kala wau dikaken ngagem. Menawi cekap mboten logro tuwin mboten sesak Sang Dewi kadawan nyerantos. Sinuwun Rama badhe dhateng ngalengka saperlu mapak dumateng paduka Sang Dewi kanthi mawi cara menapa kemawon badhe dipun tempuh. Waton saged mboyong kundur paduka Sang Dihayu. Iya ya Anoman mara diage waspada no bakal tak agem susupe iki Anoman. Anoman sira wis nyumurupi dhewe ali-ali kang tak agem iki. Sedeng apa ora senggono. Waduh Sang Dewi mboten dadak kula silih paningal. Nuwun inggih nguningane piyambak nyata tasih cekap sesupe lintring temanten paduka agem mboten sesak tuwin mboten logro ingkang menika Sang Dewi mangke mindhak ndadosaken pengajeng-ajengipun
ingkang sinu keparang kula nyun pamit tumuntun mangsul dhateng negari Pancawati. Awit kula sampun kalajeng sagah sedinten sedalu wangsul dhateng negari Pancawati. Yo yo Anoman yen pancen mengkono kang dadi kesaguhanmu mara. Minangka tandha yekti lamun jeneng sira wis ketemu marang Sintomara diage kancing gelung cunda manik. Atur nono ngersaning kakeng mas Rama Wijaya tandha yekti lamun to sira wis ketemu marang Sinto nono nistake dawuh teng ndi. Terang terwaca dawuh paduka kepareng kula nyuwun pamit. Awit tasih kathah kewajiban ingkang kedah kula tindakaken. Lelung sendak bepakali muga Rarja praptamu prapting praja Pancawati nyuwun pamit Sang Dewi. Kewajiban kang sepisan wis rampung. Nak yenake Gusti Kurekian Worosinto. Ingkang kaping pindho kinen bobot lan kinen nyumur wis pira akeh wadyabala praja ngalengka. Katelune Anoman kinen nyumurupi kaya ngapa praupane dasamuka ya. Piye nggonku ngitung lan nggonku nglimbang marang kekuwataning praja ngalengka yen aku ora gawe jalaran. Taman Soko bakal tak ora arek dadi jalaran iki. Ana kethek ngora arek Taman Soko Saksa Dewa iki. Kowe munyuk ucul-uculan saka ngendi? Ngamuk ora Taman Soko. Pancen tak jarak. Lho. Wis omong. Kowe biyen larang regane. Sapa kowe? Balik takon kowe sapa? Saksa Dewa. Kowe sapa? Anoman dutane Sri Rama Badra. Wah, mungsuh bontotanmu.
Ya. Wet. Dasmu. Ayo. Moro sapa sing ora nerimake? Majur ini. Siat jalanat. Ana munyuk wanuh wani dadi jalaran ilangi nyawa kadangku saksa dewa senjata rante tadone dasmu kowe wanuh wani ngurusake dene den Taman Argasuka. Eh, munyu putih. Marang aku kowe sapa? Ayo. Aja mung kowe sing maju. Di Ratu Ngalengka sing jeneng Prabu Dasamuka. Kon maju rene. Tak gembole ndas. Wah, jajalak sowan ke Kanjeng Rama iki. Wah. Manggo sang Dyah Utama mangkono sang Nata Muda wis nyolon ngrerepa ing cet wonten dawuh Rama Dewaji kowe nggawa munyuk neng kok ngane-ane wulune putih sapa kiye sinuwun menika nami pun Anoman. Piyambai pun ngaken menyangka dados dutanipun Prabu Rama ing negari Pancawati.
wanara menika ugi dados jalaran pecahipun kadang kula pun saksa di wabang satelek we. Sawangan praupanku, sawangan meripatku, monyet elek, kowe kang dadi jalaran, patine Sakso Dewa, kowe dadi dutane Rama Wijaya, wedyes bola balik kewan, derajatine sak ngisore menungso, mulo ora duwe utek, kowe ora duwe pikiran. Prabu Dasamuka, aja mung ngumbar swara. Aja ngembar swara. Ayo. Aku ora bakal mundur jangkah. Pedhot guluku tak lakoni. Pancen iki sing tak arep-arep. Mara diage, yen pancen ora tu sekti mandra guna. Ketokno kasektenmu. Yen kowe iso mateni Anoman, tak sembahi diri-diran bangsa telek. Kelakon tak pateni. Ora wurung malah kowe kelangan nyawa. Mengko rumiyin kok Prabu. Kepareng paduka imut bilih Anoman menika namung dados jejer duta. Mai paduka kok Prabu ngantos midana dhateng duta mendah kados menapa bangering asma paduka. Ayo, ora sah kowe sanggo runggi Dasamuka. Kowe kondang ratu gegeduk ning nyatane kowe ora iso mateni Anoman. Sing gegeduk iki apane Ratu Wandu jebone alon-alon bangsa teteki gara-gara gilari. Den Anoman kepareng nepangaken kula kadhangipun anem Kakang Mas Arah Wanaraja dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Inggih Raden, wonten menapa paduka merpeki wonten patenggan kula? Sejatosipun sampun marambah makaping kula ngemutaken dhateng Kakang Mas Arah Wanaraja ingkang supados mangsulaken Dewi Sinta kunjuk dhateng Sri Rama Badra. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten wonten ginanipun anggen kula matur. Kula kirang nayuk yani menapa nyedados kerentekipun Kakang Mas Rahwana ing badhe midana dhateng paduka. Mugi paduka Raden Anoman anekseni. Kula badhe mbudi daya ngreripih dhateng Kakang Mas Rahwana Raja. Namung menawi Kakang Mas Rahwana Raja puguh tekatipun mboten ngunduraken Sang Dyayuwara Sinta. Kula badhe suwita dhateng Pontowati Raden. Katok nonggonmu nyawang indahing jagat. Dino iki mengko mung kari sak gebyaring kilat nyawamu sanguk-anguk ning bun-bunan. Lakon tak obong dadi pengewan-ewan ana kraton Ngalengka. Wadya yaksa kabeh. Kudu padha tegel nyawang kahanan iki. Anoman aja dieman. Merga iki satru bebuyutan. Lakon tak obong dene.
wanci tengah dalu. Wis katon manghalat-halat uruping dahono kang obar marang Sang Anoman. Ewa dene Raden Anoman ngedhapke wala mboten. Bawane wanara masih taruna mila datan mokal. Menawi tasih remen ngungasaken marang kekuatane lan kekendelane. Nalika semono Sang Anoman giya mata aji maundri. Mata aji maundri. Nalika triwikrama badanira dadya sak gunung, telung gunung, limang gunung, pitung gunung. Sigara ngedom geni Sang Anoman den ratake sak kutha Ngalengka. Dadya kobong kutha Ngalengka ing dalem mangke. Geger saisining prasa. Raden Anoman keparenga ngrucat Bramantya Paduka. Emut Paduka menika namung jejering duta Raden. Lega rasane atiku wis kelakon gawe tenger marang Praja Ngalengka. Bali marang Ponsowati dina iki.
Noman sira wis bali maring Praja Pancawati padha kanthi raharja Hanoman inggih pangestu paduka sinuwun wangsu kula manggih arahayu nadyan to kathah pepalang ing kedah kula langkungi langkung ngurmiin namung awit hanggen kawula minangka dados duta paduka ponanoman boten badhe kekilapan nganti dateng Kiai Semaya dewa ingkang wenang handum kabagyan tuwin ngreksa dhasih ngadil wonten ing Madyapada satemah lulus raharja anggen kula dados duta paduka sinuwun perkawis gancaripun mangke sanes wedal kula maturaken tuwin kula sampun kelaman pinanggih Gusti kula Raden Ayu Rekyan Sinta sesupe sampun dipun agem kepara trep mboten kendu mboten sesak kacehna bilih Raden Ayu tasih suci saha menika kula ngaturaken Kancing Gelung Kiai Cundho Manik saking Raden Ayu kunjuk dhateng paduka sinuwun Anoman nyoto sira satriya kang mumpuning saliring reh lan dadi duta kang ngrampungi kang nang kono muga jagat neksenono wektu iki sira ingsun pundhut putra Andanu utawa anak angkat ingsun paringi tenger Raden Rama Handayapati sawise sineksen jagat sak isine ayo kabeh wae para warga gung sak negara Pancawati ingsun pundhut padha nyawijake tekad ingkang wigati kanggo mbrasto angkaraning jagat kang sumandhang Prabu Rahwana inggih he sinuwun kula ginderek nekseni Raden Anoman ingkang sampun damel tenger ngobar dhateng negari Ngalengka minangka cehna dadya kobong sambikala lelara ing saindenging jagat karya tentrem rayu basuki mugi lekasipun Raden Anoman kula wau minangka dados tepa tuladanipun para satriyaning bangsa ingkang sampun sagah angayomi dhateng para kawula tuwin mboten mendha ing pamiluta minangka dados duta agung nadyanto totoh nyawa pisan sinuwun Gandeng Raden Anoman sampun waloyo jati jati temah nirmala wangsul ing negari Pancawati teges sampun titi purning gati lelampaning dalu menika. Mugi nuswantara kathah satriya ingkang hanjiwa kadidene Raden Anoman. Tetek tatak tanggon trengginas trampil hangrampungi sedaya ribet ingkang sumandhang wonten negari kita ingin kita tresnani kula sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kata lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng para warga gung sedulur Bayu Aji tuwin Ki Anom Surata fans club dhateng kanthi dulure Bagong tuwin para pamirsa lumantar live streaming Dwija Laras Indonesia Channel SBA TV dulure Bagong Aji Saka Cang Gunung Gandul kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangasami sabi baring ringgitan mugi nuswantara tansah manggih hayu hayu rahayune sekolo akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.